yakin. Sampai dilengo. Masih lengoan. Oh. Ya. Masih nyalira. Masih nyalira durung duwe buntut. Durung duwe buntut. Hari ini ngesor. Kan bati kan. Oh, konon. Terus sampean priwen. Kakang masih jalak ijo. Artinya Durung duwe anak, durung duwe bojo. konon Kang Mas. Rekatawati masih dewekan, kakang uga masih dewekan, berarti Apa? masih pada bebas. Artinya Ya bukat be anak jodoh, lamun kudu ngomong, kakang sing awit pandangan pertama karo Rekatawati, iku nduweni rasa katresnan. tertarik konon. Tertarik. Oh, terbang gede kabaran artinya ku Mas. Setuhune mamoka kula kanda larak nang wong lanang tambane wong lanang. Berarti ki sampean ki siap gawe tetambane Rekatawati. Kakang siap. Pokoknya lara ati ndo ayu bakal tak tambah ning kakang. Yakin. Yakin. Kula kira ada trauma Mas. Kenapa sih? Melangit terjadi sing kedua kali sing aran disia-sia ning wong lanang. Sampai ketaprakan ki ananing pesisir junti ki karena saking apane nunggu kepastian wong lanang aja sampai mengko sampean kayak konon maning Kang Mas. Jare wong tua bakat mengkono niku berarti ora jodoh. Jadi bakat demenan lanangnya kabur-kabur bae atau wadone ngabur-ngabur bae berarti tandanya ora jodoh. Konon Kang Mas. Iya. Mas, sebenarnya kan pada najan aku lagi masih setitik kelingan karo langgan bengen, Iya. karo demenan bengen. Setelah amprok pajongok kelawan sampean, ku lagi mas pada ana rasa tertarik penasaran karo sampean. Kakang uga pada. Kakang anak bareng do ayu. Aduh, ana bareng. Iya. Ya wis. Rai, Nun, ngomong-ngomong anak titipan salam. mangga Kang Mas. Iya. Kanggo bapak hajat papai lanang monggo diaturi sing balik sing Korea. Papai Iya. lanangku. Terus kanggo Kang Ato bakung lor sing Cirebon matur kesuwun. Kangge Nok Dara, Nok Inces, kanggo Hadi Jaya, Sujai Jai, Kacung Fikri, terus kanggo Ayahe Dwi calon majikan Chandrasari lan uga kanggo Kang Herman Yayu Caci sing paling eman, terus kanggo Ayah Sulis calon majikan, terus kanggo Bunda Sulis sing ana ning Hongkong calon majikan. Berarti sampean ki anak bareng kelawan rekan. Ana bareng doa Pada Kang Mas. pada Mas, iya. artinya kita berantem melalui panera kata waktu. Nembe sakit hati setelah ketemu sampean setitik buka panera kata waktu kanggo sampean. Moga-moga jadi tambani atine doa. Aja sampean mengko sulaya bahkan gawe lelaki gosing kedua kali Mas. Kakang ora bakal sulaya, kakang ora bakal ingkar janji. Aduh, manis kesawang pantes rupane koyang senenge yen kakang dadi jodone. Aja esok rayu gulane rasa isi ngerasa wong ngeblesa arep pasti ngawi Pandange demen terus lamun senoke gelem kakang seneng pengen anak bareng kakang seneng pengen anak
Kang Mas. Kanggo sinten? Kanggo sinten gini Dedek Nok Ipa Ikma. Nok Ipa sing Malaysia Nok Ipa sing ada Malaysia Dedek Ikma. Nok Ipa sing ada Dedek Malaysia Ikma. Sebelah kene. Bos Sireng Nah. Bos Sireng Bos Sireng Bos Dedek Sireng Ikma sayang. Kanggo Kang Anton sing di warung Dong Eli Dedek Ikma sayang. Kanggo Bunda Sulis sing di Hongkong Bunda Sulis Dede Hikmah Dede Hikmah Ayah Sulis Dede Hikmah Aduh manis Terus kesawang pantes rupane bayang senengi yen kakang dadi jodone ada esok rayu bulane rasa isi rasa wong plesan arep sapa sing awi kakange demen lamun senoke gelem kakange seneng pengen anak kakange seneng pengen anak ayo sapa mongkah Ibu Ibu Sarti Ibu Sarti Ibu Sarti Ibu Sarti Ayah Sulis Kang Atul Bagumor Kakang wong lanang nonok widuri nonok widuri sayang bos tok sayang bos tok kasih paling kanggo sedulur siapa? Bos Sireng Bos Sireng sing paling sayang Ibu Tanti aja esok Mas Boy rayu Mas Boy bulane Mas Boy rasa isi yang punya wilayah Mas Boy rasa Mas Boy Mas wong Boy plesan Mas Boy yang punya arep wilayah Mas Boy sapa Mas sing Boy kesuwen kanggo pembelana Kang Ato Bagong Lor Ayah Sulis